bencana alam kabeh kuwi sumbere teko Ratu Pantai Selatan. Ya. Kuwi Bung Karmono kerajaan dhewe. Bahwa ketok ya kerajaan kaya negara Indonesia ini iki kerajaan. Kula badhe nyambung malih perbincangan kala winginane. Ngeten Pak, niki kan saniki kathah ingkang memperkirakan bahwa di bulan 3 tanggal 3 2023 mangke niku terus wonten rapat besar ten kene Segoro Kidul Pak niki. Nek saking panjenengan pripun Pak penemune panjenengan menawi wonten sing diraosaken? Ya kuwi ya kudu takok dhisik Mas. Takok dhisik ya mengenai tirakat dhisik. Jadi penjelasane. Apa sing ngomong ngono kuwi wis jelas apa urung? Nggih. Wis kenal Ratu Pantai Selatan kuwi apa urung tenanan. Kok iso ngomong sana sampai ngono ya. Nggih. Bener-bener kuwi jare sapa sing ngomong kuwi ya ngono to. Nggih. Kok dhewe-dhewe iso ngomong dheke urung kenal Ratu Pantai Selatan ya. Nggih. Kok wis iso ngomong ngono, ape ana rapat besar-besaran. Nggih. Kuwi tak takoni dhisik. Nganti tirakat dhisik ya. Nah nek kuwi langsung di mbok pembade aku ki urung dengar. Urung pelo ya. Kedah ngeten nggih, kedah wonten ritual rumiyin nggih atas mekaten. Iya, ya kudune ku tirakat dhisik. Tirakat dhisik lagi iso jawab aku. Soale iki urung ana kuwi, tapi nek sana nggih. Sana alam kabeh kuwi sumbere teko Ratu Pantai Selatan. Ya, itu Bung Karmono kerajaan dhewe. Bahwa ketok ya kerajaan kaya negara Indonesia ini iki kerajaan. Dhewe butuhno pasukan. Nggih. Butuhno pasukan teko menungso. Ngono lho, nek ngono aku paham kabeh. Nggih. Mulane wong sing mati. Wong sing mati ana artis, ana bukan wong sugih, ana wong pop. Ae kuwi nek sing mati wae jurusane teko mek pesugihan tarane nyekar-nyekar ya. Lah kuwi mlayune kuwi dadi pasukane Ratu Pantai Selatan. Mulane asal usule ku Ratu Pantai Selatan kuwi teko Jawa. Iya, toko menungso ngene-ngene iki. Regane kebanyakan ku dadi pasukane Ratu Pantai Selatan kuwi wong Jawa. Ana tiyang sing pripun sing dados pasukane Ratu Pantai Selatan niku? Sing wong mek pesugihan, Mas. Matine iki mlayune rono. Nah, sing wong jujur ora tau mek pesugihan atau duwe perjanjian karo nyekar-nyekar nggone makam, nggone pundendi, nggone kayu jondi ngono kuwi ya. Nggih. Ngono kuwi matine mlayune awor Ratu Pantai Selatan kuwi dadi pasukane kono. Nggih. Ten mriku nedegangken napa, Mbak? Ten mriku ten Pantai Selatan tiang-tiang sing gamelan niku. Dadi kentara, Mas. Dadi kentarane dheke. Wektu kuwi aku tau digawe kuwi tau ngundang pasukane. Tentarae Ratu Pantai Iya, Selatan. pasakane kaya hangsip. Orang sampai lebih 200 sekitar 200 pasukan. 200 pasukan. Iya. Lah ngono kuwi aku dhewe. Nggih. Aku dhewe. Gawe-gaweku dhewe aku wektu nang podcast kuwi. Tak kon jaga. Paling kene iki wis di sap tangga-tangga iki nek podcast ki main Banjir darah. Iya, karo banjir darah. Jadi aku nekat tirakat 40 dina. 40 dina niki Nekakno pasukane Ratu Pantai Selatan.
ora jahat Mas kono. Ya Betul, ora jahat. jahat gak karo-karuan kowe, gedhean kowe. Iki mongko kene kuwi sing matine Nasar. Maksud tak sing tandha maksud mati Nasar kuwi wong mek pesugihan nekar ngono lho Mas ya. Sing gadah perjanjian Pak nggih. Lah, pokoke sing di perjanjian. Iki matine rono kabeh. Rono kuwi ora mati lah Mas. Ijek biasa urip lho. Nggih. Ijek biasa urip. Nggih, kados dadi pasukan Mas. pasukan ngoten nggih. Iya, kono kuwi sing wong mati kok kene ya. Nek kono kuwi dadi pasukane Satu Pantai Selatan kuwi. Kuwi sing mimpin jenenge Buta Ludaya. Buta Ludaya. Lah wong jenenge iki corona iki ya. Nek jenenge corona Covid-19 iki pandemi. Nggih. Pripun niku? Genane lagi dikiteri ngono wae negarane. Lagi diliwati Lagi ngono. diliwati. Wis koyo ngono. Darah dereng tenanan nggih. Lah iya, lagi pikir lah. Mulai cilik sampai tuwek ya. Nggih. Lho banyu segara kok iso munggah ngene Aceh ngono kae. Wis munggahna sapa? Tsunami niku. Tsunami. Ya kuwi nek arep wong Jawa tsunami. Tapi kuwi sing munggahno. Niku disebabkan apa Pak? Kira-kira? Mang tanda Oh, mang ana nggih, perjanjian nggih, mang. Oh, berarti wonten kaitane Pak nggih Ana kali kaitan. Satu Pantai Selatan itu. Kuwi jenenge kono kuwi nek ngarani ku bagi rezeki. Bagi rezeki. Iya. Kowe njaluk ngene ya aku njaluk ngene. Nah nek kono sing njaluk mang muni iya. Ya dadi tenan. Umpama misale jago-jago ngono lho Mas. Oh, nggih nggih nggih. Kayak aku kene Mbah umpama ya Mbah sapa diceluk ya. Nggih. Aku pengen dadi iki bisa menang. Lah ngono akhire kono ya jawab. Tapi wonten ijole. Iya, tapi bagi rezeki kuwi nek ngarani bagi rezeki. Aku ora ngene, ora aku njaluk jono sak mene, ora ya. Itu kan wis ngajak bagi rezeki. Mboten enten jumlahe pokoke bagi rezeki ngoten sih. Sebab pinten-pintene pokoke bagi rezeki. Iya. Akhirnya ono Aceh kae Somami Sulawesi ribu corona. Nah, berarti kados corona kalau winginane niku berarti Ratu Pantai Selatan niku nembe mlampah-mlampah mawon nggih. Kaget aku. Nembe keliling. Iya. Lah umpami nyerang ngoten pripun, Pak? Ora entek ya dindo ana sejarah kuwi mah sejarah Jawa Lailo kuwi. Oh, timbule lailo niku nggih. Iya. Tapi marai zaman kuwi wong zaman mangke tandha ya zaman G30S yo wonge lari nek mrono kabeh dadi anggotane kono. Oh, berarti arwah dari korban PKI niku nggih. Iya. Niku mlebet ten Ratu Pantai Selatan mriko. Pantai Selatan dadi pasukane Ratu Pantai Selatan. Ora sembarangan Mas. Ya mulo. Kuwi suatu saat metu sing mimpin Buta Ludaya. Nah, bener omongane wong iki bener, wong tuwa-tuwa kuwi. Sejarahe bener. 1:100 iso. 1:100. Iya. Nyawa 1 dari iso 100. Agak entek wae. Mangke niku Pak nggih. Ya kira-kira ki saurunge iki mbah kapan aku ki ra iso nemtono taune ra iso karo bulan. Oh, berarti kejadian niku mangke kelampahan Pak nggih. Kira-kira ngono njaluk ijol. Berarti samantune corona niki enten malih nggih, pinten-pinten. Ya iso malah gede iki Malah gini gede iki. samantune corona. Iya ya. Sama tidak wae. Ora bar pilihan to piye ngono gampangane ya. Ditane kok mbah ono bencana apa. Iki wae pe ono, tapi aku ki ra iso nemtono bulan iki dina iki. Nggih. Iki ra ono. Gambaran menenten. Iya, gambarane wis karuan ono. Sekarang ngenteni tanggal maine. Niku ketinggalannya ageng napa biasa-biasa mawon Pak? Wis Jawa Timur iki cilik kok. Hmm. Sing gedhe iki anu. Sumatera, Sulawesi. Oh. Kados kala winginane niku Pak. Muncul gunung tenggene dasar laut niku Pak. Teruse kon melebihi dari Semeru Pak niku. Cilik ya, tapi Oh, cilik niku nggih. sana cilik ora iso kok. Sampai ora iso cilik. Tapi iki ono bencana ya. Daerah Jawa Timur kecil Pak nggih. Cilik Jawa Timur. Ya mok ono gunung longsor, jembatan pedot, banjir ora gede.
ngono kuwi ana. Tapi nek kontrol gede kaya Aceh tsunami kae. Nggih, mugi-mugi nggih mboten kelampahan Pak ngoten niku. Iya. Nah nggih. Kuwi nek hitungan Jawa lho, Mas. Nggih. Tapi kan atas gambaran niku wonten nggih. Ana ya ana kabeh lho Mas, Nah, nggih. ana Mas kuwi Mas. Kae nek gak duwe kenalan teko kuwi ya. Teko Ratu Pantai Selatan kuwi ya ora roh. Engko ngesipno sejarah pejangan ngono wae ya walah ora iso. Soalnya sejarah kan saged dibela-belakan. Iya, wonge Mbah Tomo ya saya ya iso rupa-rupa ora wong gak ngono. Nggih. Pak nak kados gambaran ngoten niku jenengan niku nggih saking Ibu Ratu niku nggih. Iya. Kuwi ya nek miturut wong sing nyarani ya, peling. Iya, peling. Peling, tapi nek miturut wong sing nglakoni ya krungu dhewe wonge ya ketok jarem-jarem ngono. Dadi ora iso ngene Mas, ora iso. Nek awor iki gak iso. Nggih. Kon petuk kaya manusa awor ngene iki gak iso. Mulane nek apa ku kudune kuwi duwe tolak balake kuwi. Nggih. Nggih. Tanduran dek kaum niku nggih tolak balake. Iya, kuwi tolak balake kuwi kayu Telogosari kuwi kudu duwe nepot ngono lho. Angger wong siji kuwi kudu duwe pot sitok kaya Telogosari. Nggih. Kuwi aman.